Terima kasih dulur-dulur Banjarjo. Setelah mintaan tadi dari masnya ada kasih nyatan dulu. Gampang nompo Punya mau sini boleh. lelagon iki aku wis wani ikhlas nanging aku tak lakoni nompo kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa mari basa kembang akur ana ing ati nanging dudu aku sing duwe. Bersama Yu Santana Iki loh Bajai. Bajai. Ada Putra Audio Musika Production. Ora kembang nompo lelagon iki aku wis wani ikhlas namun apa tak lakoni nompo kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya. Gusti tansah krungu
Santane. Ora kembang nopo lelakon iki aku wis wedi ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Kasunyatan cinta tompo bebasane kembang mekar ono ing ati nanging kudu aku sing duwe. Yo Kowe cukup laleno indah hatimu loro mergo rasa Oke, dari saudara